ras kawuryan. Kawuryan ana tejo angung wong mawa praba hanalayu. Ingkang mijil saking tepas wangi. Lah punika to wong kang aran katon nenggih risang bayi toji Yosri temanten Sarimbit. Ingkang sampun kepareng mandhap saking sasana busana. Kakanthi manjing sasana pahargyan arsa kirap kasatriyan. Sinten to ingkang minangka cucuk ing lampah? Lah punika to ingkang winasis ingkang piniji minangka Sri Suba Manggala Putri. Sajuru-juru tinata lumarik bebarisane kirap ingkang samiya lumaksana. Sawusna dumugi dwiwaraning pahargyan Sang Suba Manggala uninga kaendahaning rerenggan ingkang angrenggani jroning wisma pawewahan. Mewah kawuryan ban-ban gapura ingkang rinengga adi tinata asri laras kawuryan. Ringga janur kuning ingkang satuhu wasita sinandhi. Liring wasita dauping temanten. Dadya saliring bebrayan ingkang awuh karukunan. Ingkang tansah tumaneng raos tresna lan asih. Satemah tebih tukar padu lan cecengilan. Rantap-rantap kalih-kalih reruntungan. Jajar kalih tatane kang padha lumaksana. Bebasan sajuga tan ana ingkang boten bingaring manah. Ingkang saged dipun tingali andamel sengseming manah. Mila saged nuwuhaken gumbira ing wardaya. Jumbuh kaliyan sesanti ingkang linanggung. Ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Ingkang cinandra ing ngarsa sung tuladha handiki Sang Suba Manggala ingkang minangka cucuk ing lampah ingkang tansah kebak ing raos kasusilan mewah nengenaken mring tata krami katitik jroning lumaksana kawuryan hangarah-arah. Suku tumapaking padha nut iramane gending samarga-marga suka sasmita mewah tuladha mring temanten Sarimbit. Mugi Sri temanten Sarimbit anggenipun bebrayan tansah anglur wajib anglur sunah mring Gustini hanenggih pangeran ingkang maha wikan welas asih lan tresna. Kumlaweaning asta anggawaraken manten sekalian mugi tansah nengenaken mring kasusilan tanapi ing tata krami ingkang satemah bebrayan rinaketan mring sekathahing amamitra menyang sutresna mewah para kadang sentana kulawarga Wandawa. Ing wekasan sugeng brayaning temanten tansah manggih Sukarna lan Basuki tebih ing rubeda Nirbaya Nirwikara. Ing sawurining Sang Suba Manggala menika wonten putri Dumas. Ugi sawingkingipun putri Dumas wonten satriya kembar ingkang piniji minangka senopati pengabit. Dasar beki ing warana dasar bagus kasasaban busana endah asli laras kawuryan. Kawuran Sirat Maja temanten kakung putri ugi Sang Suba Manggala Putri sampun inggah wonten ing Sitinggil Binaturata. Nuwun para rawuh ingkang kinurmatan.
mangkaten ing mangke lamun kawet dalu ing lati nuwun dumateng para pepunden sepuh sumrambahipun para tamu kakung putri mugi nambah ana donga pangestu dumateng anak kula manten Sarimbit. Mugi-mugi niat Brayan tansah winengko ing Suka Basuki tinebehna ing Sukerta caketna ing Nugroho. Lan kula suwun dumateng sang yaning para tamu mugi lantaring bebrayan anak kula mugi enggalo pikantuk talining bebrayan woh ing katresnan ingkang awujud pratima ingkang bangkit saged tata jalan wujud momongan ingkang minangka dadi rerengganing wisma.